Geman aku wong ora celat kok kon celat. Karang asline Pulanggono ki celat kok ya kowe iki yen muni ora ya ora. Wah, repot iki. Sing angka 2 Pulanggono kuwi karo Betahi Durga basa. Ya sing ngene wae wis, engko ora usah omong-omongan. Aku nek kon latihan basa kesuwen, ora latihan basa waton celat. Ya wis manut. Ngger Pulanggono, ola. Ola ki ora kok njur ola. Ngger Pulanggono. Apa Ibu Betali? Ngono. Iya. Aja nganti kadaluwarsa jajal Bathara Kresna ki dipethukake arep mlaku menyang endi lan apa sediane. Tak delekake Ibu Betali. Antasena, nggonmu mlaku kok sajake kaya aras-arasen temen. Lho jare ngendikake Antasena aku tutno yen adoh cerak ana, cerak tok doi. Ha iki lek mlaku ya tak lon-lon ngono. Aku dadak mandeg ana apa? Gatut kaca karo Kakang Anoman wis padha mabur. Wong jak iso mabur kok ya ben awake dhewe gliyak-gliyak sak tekane ora apa-apa. Telat ya ora apa-apa. Awak dhewe. Ora-orane damu. Upama telat tumeka ing Madukara ora kelakon yen garwa Madukara nesu. Kaya garwane wong liya ora. Telat ya wis ben telat ora apa-apa. Dadi awake dhewe tenang, nek perlu malah nelat. Kowe iki ya malah sing ora-ora. Antasena, kowe weruh apa, Ngger? Ora patek permana napa to? Aku weruh Teja Nyolowadi. Wah. Wadine sapa sing dicolong? Ora ngerti tembung Nyolowadi. Ana Teja Nyolowadi kuwi tegese dudu trape kok dadi tejane kaya dudu samestine. Wah, malah saya judeg meneh. Dudu trape. Yen trape kuwi dewa, nanging kok dadi nyandang ratu, jenenge rak dudu trape. Nanging tejane ora sak mestine marmane ratu tejane dewa. Aku karo sing Teja ki ora patek apal ya. Ngerti ku anggere weruh Cemplorot ya kuwi bangsane meling-meling ming ngono. Awis tau aku di delok wong kok mau Teja sakmu kok Cemplorot. Enggak kalah mu sak jam 5 ya. Agena didelok Cemplorot mongko ketok nerawang. Ini ya kuwi dilo-dilo mati. Mongko ngono kok nek nyawa ngono lho. Mbok pancen dasar iki ora sebodo karo kanane kok jojok. Perno-perno, tuane mah digeguyu karo kancane. Nek aku sing mengaruhi janjane ya. Lakuane mbayangan tok pengaruhi dadi. Yen wae mangerti iki tejaning dewa kang Nyolowadi jalaran wujude Kaka Prabu Bathara Kresna genah. Yen iki wong kang bakal tumindak samudana mongko ora sembarang ning Titamarcapada. Tegese ya bangsane dewa, iya. Ayo apike prayoga dipethuke tak gebugane aja. Prayoga diwelehake wae lakon sing kaya mengkono, carane nggone melehake. Aku bakal nyamudana. Wis kepiye carane jajal? Tontonan tak ganti wujud.
sapa? Sapa ya nek mengko ngono kuwi? Soale aku nek karo wong elek ki ora patek tak kenal. Ora pati ngerti aku. Apa kira-kira sing cok bakul binggel? Ora masing ora. Ana wong kok padake bakul binggel. Lho mergane ketok apik ki nek bengi ngono lho. Iki Betari Durga. Oh, narak ngono, karang ora patek dong. Bahasa iki murih samuning. Laku kowe ya kudu ganti wujud. Ganterno, iki tak dandani kene. Nah, wis cara kaya mangkene wis ora bakal ketara. Aku Betari Durga, kowe Pulunggono. Pulunggono kuwi anake Betari Durga. Ya wis manut. Ning celat. Wah. Geman aku wong ora celat kok kon celat. Karang asline Pulunggono ki celat kok ya kowe iki yen muni ora ya ola. Wah, repot iki. Sing angka 2 Pulunggono kuwi karo Betari Durga basa. Ya sing ngene wae wis, engko ora usah omong-omongan. Aku nek kon latihan basa kesuwen, ora latihan basa waton celat. Ya wis manut. Ngger Pulunggono ola. Ola ki ora kok njur ola. Ngger Pulunggono. Apa Ibu Betali? Ngono. Iya. Aja nganti kadaluwarsa jajal Bathara Kresna ki dipethukake arep mlaku menyang endi lan apa sediane. Tak delekake Ibu Betali. Payah iki aku.